saka terminal Arjosari kowe pamit budal neng Bali embuh Denpasar embuh ngendi embuh kecantol cowok Australia bareng saiki kok ngajak bubar opo kowe kepincut cowok Denpasar keputusanmu bulat tekadmu wong Bandung aku padha dalanmu oyo sing penting aku wis tau ngrasakne yen ngajak pisah aku memanut wae Joko Duto Denpasar akeh tunggale pilih ketut apa wayan apa made Rawan ora rodo aku ngerti kowe sapa ora Joko ora Dudo karo aku jane padha aku wis mbok wanti-wanti aja nganti aku lali tapi engkau lupa diri cintaku kau bawa pergi timbang mikir kowe penak turu wae sapa ngerti aku ngipi karo kowe jroning ngipi terus kowe tajak ngene yen ra gelem enak diplekoto wae tanggal 30 Oktober nek wingi SMS-mu isih ana HP iki tak simpen ana jero folder pribadi terus tak waca saben awan saben bengi saka terminal Arjosari kowe pamit budal neng Bali embuh Denpasar embuh ngendi embuh kecantol cowok Australia bareng saiki kok ngajak bubar opo kowe kepincut cowok Denpasar keputusanmu bulat tekadmu Bandung aku padha dalanmu sing penting aku wis tau ngrasakne yen ngajak pisah aku mung manut wae Joko Duto Denpasar akeh tunggale pilih ketut apa wayan apa made ora prawan ora rodo aku ngerti kowe sapa ora Joko ora Dudo karo aku jane padha aku wis mbok wanti-wanti aja nganti aku lali tapi engkau lupa diri cinta
pikir kowe penak turu wae. Sopo ngerti aku ngipi petuk kowe. Jroning ngipi terus kowe tajak ngene. Yen ra gelem penak diplek